nek keteri ngono ngejoki warung-warung itu tenan. Iya iya lek sih. Nek tiba ya ngano awake dhewe. Lah golek sandang pangan. Ngoten niku nggih nyetari ta lek anu damel kiambak napa nggih sik baper ngot sampean. Napa? Pupuk asin niku. Ya rupane Bandung. Bandung rupuk niki. Kula Bandung niki. Nggih, nek sing tekenan niku lho. Kenanke ya Asin. dikoke wis gorengan. Oh, Oh, berarti ya loper. lah nggih. Kok ngene omah ngadeng dhewe. Kayak anu gede niku. Tinggal iki ya Magetan. Nah, padane aku ki ya loper. Ah. Mbok simuk mateng bungkus dhewe. Wis aku yo. Lah iya, ngene iki ya simuk mateng kaya Bungkus iki Mbak. Iya. Plastik nggih padas ki Mbak. plastike diwehi kono, kayongane ya karo tukune kok kono tok kurang. Nah nggih. Baik kok kono. Diwehi kono. Ngoten iki nek bungkus iki ngerjakne napa ki Mbak kalih. Ya awake dhewe karo Anakmu anake ka? Lah nggih. kejar. Aku ijo 50 ae. Nek kuwi kowe petoke 2000-an. Lah niku nusuk-nusuki kok. Niki Niku nusuk-nusuki. 20-an. Sing anu kan. Sing Iki ana mek sor kan apa nek jo. oh. Ya wis. Liman karo puluhan. Aku gerak entuk. Halo. 4, 5. Iki Sorry. lagi tangi ta lek. Lek mana? Non? Lagi tangi. Nggih. Dulu kok sawan ngene. Iya warane kerja. Sawaya-waya. Iki kalau anu widang. Ya kuwedare orang yang kenal. Ya kan dhewe ben tasku ben gak anu. Wah, Ben gak blok. Lah lek engko nek nggo nusuk-nusuki. Cek iki lho cek. Pas. Pas. Moga-moga. Berapa nama? Nggih. Bener sih aku gak pelan. Nek bawa ikan. Kalau kan lihat jam telo. Jadi saja kuliah tempe ini loh. Sini. Temperanya ora ana tempe. Eh, Jelasan ora pantes sik kok. ya adalah. Ano, tiga